wis tinarbuka wiwaraning sasana busana. Kumanyarasung Prabowo kentar-kentar winar Gandawida. Sumirat babar Tejamaya saya dangu, saya cetha, saya caket, saya ngalela. Pranyata punika tejane sang pinangandel mijil saking Wisma Busana Asa Mahasring Wisma Waha. Wis lukar busana katong hangrasuk busana satriya. Sang saya ngenguwung prabane, sang saya mencorong guayane, sang saya mantep penggali lamun Cinandra, kadidire Bagus Danang Sutawijaya. Kekanten asta kelawan Rara Dewi Semangkin, lagya angenggar-enggar diya. Ameng-amengane Udyana mriksani sandraing Sari Puspita kanedheng mangudal wangi. Kalau maksana sawune sang pinanganten salajur sisih jajar kalih. Punika ingkang samya kapiji minangka Putri Domas. Pinarakan dening Genduk Anggun Novita Sari. Putrinipun Bapak Musligin. Rarayu Dewi Purwati, putranipun Bapak Kosim. Rarayu Diah Ayu Rahmawati, putranipun Bapak Ibu Dahwan. Dalapun Dika Karnia Anggreni, putrinipun Bapak Mohadi. Yogyakarta Putri Domas menika wonten cacah 800. Nanging wonten jaman ewah-ewah cekap namung sekawan. Nadyanto namung sekawan. Mujudake wanita pinilih sing paling ayu sak wewengkon Kabupaten Grobogan. Lajeng sinten kalau maksana mung wutat minangka petiting kirap. Punika janipun Rama ibunipun pinanganten sarimbit nenggih ibu bapa ngatmi dalah ibu bapa Mohadi. Mangkala debus prapting singang sonadi. Dodo sang suba manggala sungsas mita mrika binuja krama. Kinen pinalak lenggah ing singang sonadi wonten sang suba manggala. Kepareng badhe suka parisuka atur panglipur kunjuk sang yaning para tamu. Paripurna sang Suba Manggala kenya hangentasi karya nalika samana sang Suba Manggala kepareng badhe suka parisuka atur panglipur kunjuk sang yaning para tamu. Jenengipun sang Suba Manggala nyuwun gongang saking para kadang CMS The Best Dangdut. Nyuwun gongan lelagon Pokoke Joget. Nggih, lagu ingkang rancak mangayu bagus jenengipun sang Suba Manggala. Atur ringa kunjuk sang yaning para tamu langkung-langkung keluarga agung saking Sumur Gedhe. Saparipunaning sang Suba Manggala suka parisuka minangka pratandha yekti dadene pahargyan paripurna mula pangaten kasuwun nyebar godhongkara sabar sawetara udakara tigang lagu kemawon. Ya cok diaturke Pokoke Joget saking para kadang GMS The Best Dangdut. Pokoke joget, pokoke
Mas Kabul. Inje Mas Ri. Suwe ora jamu, nggih suwe ora jamu ya Mas ya. Iki suwe ora ketemu. Inje. Pripun kabaripun? Alhamdulillah sehat. Jan barganipun ketingalipun gayeng temen ya Mas Ri ya. Tenang. Wonten dalemipun Pak sinten nika wau Mas Ri? Wonten dalemipun Bapak Muhadi Ibu Soekarni. Oh Pak Muhadi. Wonten dusun Pulo Karanggeneng. Jan. Niki barganipun rame, tamune kathah. Wah, pokoke sedaya niku pepek niki Pak Sri. Suasana rame sing rame nak tukang syuting. Oh ngeten. Nong panasan. Sing paling penak iki ya tukang syutinge. Angger ana wong ayu tek ngintek tenanan kok Mas Ri. Sik randha rene maju rene. Jenengan ki pinter joget jebule ya. Jajali bokonge ngene, pokoke joget baleni jajali. Dibaleni. Nggih nuwun sewu saderengipun kepanggihan malih kalih Sanggar Ayu Dewi saking Laladan Bangkle. Wah, sanggariasipun kondang saerah dandani nganten ayu. Wah, mangklingi tenan regane nggih murah ora larang, Bu. Sanggariase apik, murah, mbayare dicicil ping 3, Mas. Oh, ping 3 angsal. Esuk awan sore lunas. Oh. Kula wastani. Mboten no. Niki langsung bayar cash, Pak Sri. Wong niki dundunan saking Korea lho, Pak Sri. Niki pokoke artone niku kamare bek nika. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibu enten uluk salam kok mendelke mawon to, Bu? Alah.
Nggih ngeten iki. Lho, tadi kan diem to, Bu? Ayo jenengan kan namatke kula. Sing jenengan tamatke napa jareke kula? Mas Ri. Pripun, Mas? Sing tak tamatno ki jarekmu. Jarek kok ubah terus kuwi ana apane arek? Malah ikimu kanca-kanca kanoman ngrasani sampeyan. Pripun Mas Ri? Cucuk lampahe kaya wedok padha tak injeng kok nguyuhe ngadeg ngono ya. Ya Allah Mas, jenengan iki kok ya ngertinan lho ya. Iya. Oh ndek mau ngintek to Mas? Iki tukang sone. Aja dibuka nang kene Mas Ri. Ya saiki ngene Mas. Lah, dijawab priye nggih Bu nggih? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih jenengan niku rek mirip Mama Dede ya Bu ya. Nggih, sing jamaah. Paring asma sinten Bu? Ni Sumur Gede. Parni Sumur Gede. Sing gedhe napane Bu? Ngendikane ngeten, barange gedhe, saka sumur gedhe, tinggo rene ya tambah gedhe ngoten. Supi sepinten Bu? Oh ngeten. Wah ya Allah. Iki Mbak Putri kok iso bahasa Inggris ya? Pripun, Mbak? Bisa sedikit-sedikit. Oh nggih, walah ya Allah. Mbah Kakung nggih ten mriki mboten? Oh di rumah. Monggo kalih kula jogetan nggih Mbah nggih. Mboten napa-napa, Mbah. Jenengan ngadeg. Wah, ya Allah. Monggo-monggo mriki Mbah Mbah Parni wau nggih. Mbah Pani. Tasih perawan, Mbah. Oh, masih. Iyalah ya Allah Gusti. Perawan niki sih Joko lho, Mbah. Niki tukang syutinge nggih Joko niki. Aja kondo-kondo. Nyuwunipun lagunipun apa, Mbah? Mosok jenengan njaluke pentol kok, Mbah? Mbah njaluk nyidam pentol arek Bu. Lah nek dalu napa, Dan? Oke, mohon sekedap. Sik aku manggolone sik iki. Yo. Wonge bagus, gede dhuwur, randok rene Mas. Lah. Yo. Bare tak sawang-sawang rek kaya supir bis to, Mas. Lah, ya Allah jajali Mas. Kowe kan duwe klason, Mas. Diunekno sepiro karo andake iki? Senadai mbake Mas klasonmu, Mas. Ayo, astane munggah. 1 Mbak telolet, Mbak. Lah, Mbak telolet, Mbak. Mbak telolet, Mbak. Ya kurang mantep to, Mas. Lah teloletmu rek mbok cekel terus lah apa? Ayo. Aja ditekel sik. Loh, kok ubah terus? Mbah, niki telolete ubah, Mbah. Lah nggih, klason kan ngeten. Telolet, lah mandak sing ubah rek jareke, Mbah. Lah gini jarekmu rek ubah gini. Sinyale muni. Ayo baleni, Mas. Sing penak goyange mundur, ayo dipasno. Lah, jajali sepiro teloletmu, Mas? 1. Ayo jenengan sinadai. 2, 3. Mbak telolet, Mbak. Mbak telolet, Mbak. Piye, Mbak? Telolete Mase piye? Telolete piye? Pripun? Cilik. Telolete cilik re, Mbah. Jajali sing kae ketoke gedhi kae, ayo. Jarene, Mas. Sing kuwi mbake dijarene mundur. Lah. Ayo, adep-adepan. Jenengan yo ndek telolet apa ora? Duwe. Sepiro? Gedine pol. Ah! Jajali tadahno, Mbak. Yo. 1, 2, 3. Nak iki bocahe pinter tenan baleni ya ya. Nggawa mic kaya. Mbak, telolet, Mbak. Piye? Tenan, Mbak, iki telolete sepiro? Budi tenan. Bu,
niki kok wong piyayine kok jujur men ya Bu ya. Omongere sing iki kololate gede tenan re Bu. Saya mendoakan untuk mempelai berdua jadilah pengantin ingkang sakinah mawaddah warahmah kagem tiyang sepuhipun mugi-mugi nganten kekalih dan dikei momongan rezekine akeh amin Allahumma. Niki ijeh siji. Wah. Iki bintang tamu rondok pesek niki Ibu. Pripun? Iya Mbak. Ini kenalan lah. Walah ya Allah. Ceklane beda Mbak. Ndek mau kono kan isin-isin. Lah nek iki monggo Mas, monggo. Namine sinten Mbak? Dewi. Mbak Dewi. Pun gadah bojo dereng? Dereng. Oh Mbak, jenengan ngapusi. Oh, pun gadah garwa dereng Mbak? Dereng. Dereng ping pinten? Ketiga. Oh, kurang durung ping 3. Sing ping pindho wis. Ya wis ditutup wae ping pindho wae ya sing ping 3ne gak sah. Lah pun gadah putra dereng? Dereng. Dereng. Wis duwe anak durung? Durung. Lah duwe apa? Momongan. Ya padha wae ya Mbak ya. Momongan karo anak ki padha Mbak. Jenengan saged goyang Mbak. Saged goyang. Bisa. Jali goyang jaipongane Mas. Ayo Mas DMS goyang jaipong kanggo Mbak saka Pati ya Mbak ya. Aduh-aduh kok. Ayo goyange sik. Ayo siji. Asik. Kurang mengisar. Ya Allah Gusti. Goyangane ngasakan potol Mbak. Lah sing goyang kono bangke aku sing pegel. Jajali tak adepno karo Joko Mbak. Wani apa ora? Wani ya. Ayo jajali Mas. Atasi Mas. Gak goyang kowe sik. Goyanganmu sik ya Mas ya. Yo kendange Mas. 1, 2, 3. Asik. Niki krungu kendangan apa ora? Lah kok main ngebres wae. Lah wong durung-durung rengene re. Mbok padak napa? Nggih niki spesial kagem Mbak Ngatemi saking Sumur Gedhe nggih. Pundi piyayine Mbak? Sing pundi? Oh jenengan. Ya Allah jebule besane to. Lah panjer ping 10 kok iso lagi pisan. Oh nggih Pak De, nggih. Ayo, niki Sutrien njaluk sedelok apa suwe? Ayo, suwe. Nggih Mbah, sesuk nanggap neh nika lho, campur sarine yo gentenan Mbah. Oh jenengan. Oh nggih. Ngeten. Injih matur suwun Mbah. Nggih, ayo iki dibaleni pisan goyang bareng langsung tabrakno ya. Kendange Mas pisan Kas. Ayo bareng. Goyang sik. Asik. Ayo Mbak. Tenanan. Goyang sik. Hek tak tungdang. Ya. Piye Mbak? Mau piye rasane? Oh enak tenang. Aku yo pengen nak ngono kuwi. Lah kowe rasane piye, Mas? Yo nrecep. Sampun niki gandeng wedalipun, sampun siang. Kagengipun Ibu Mas Mus nggih. Derek mriki Mas Mus. Oh teng Tanjung Pinang. Oh nggih. Oh ngeten mboten. Kula nyuwun nomere nggih, Mbah nggih. Niki langsung ke aturan. Lagune sing penak, Mas. Manut kono. Apa Mas? Kembang tresno apa kembang kangen ya Mas? Penak turu. Oh penak turu. Ayo Mas, sing penak manut monggo. Oh jambu alas. Jenengan joget kalih kula nggih Mbah. Ya Mas, Mbah njaluk jambu alas re Mas. Ya joget karo aku Mbah. Mas njaluk jambu alas kagem Mbah. Sapa wau? Mbah Parni joget mriki nggih Mbah nggih. Wah ya Allah Gusti. Iki nom-nomane Lasemi niki.
Nggih, ladek sambung ke kuwuh radenan niki. Nem-nemane monggo Mbah Jambu Alas nggih. Dados sing nyanyi jenengan apa mriko? Oh iya, ya. Dados monggo Bapak Parni. Langsung ke aturan Jambu Alas dados rampung. Bila topik dari daya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.